Assalamualaikum. Thank you.
terus. Rantai bolong soalnya. Tak lupa. Jenuh. Jangan kampret. Ya kok ya diingetin sing arepku iki. Mana aku manggon guri. Salahku dhewe. Aku manggon guri. Sini. Hi Neven. How are you? Wis lunga lho. Menghargai aku pindah wonge sing lanang iki lho nang kono. Kurang enak e. Ora pindah wonge. Kae lho terus lanang pengertian mojok nang kono. Gak mau pun susulan dia mau bujuk ni dikepet aku kepala. Mbah-mbah wae mesra lho masamu.
ngece jan kamu itu. Sampai iki ning Bali aku. Bali ne Taiwan. Pasangan ini ngenes dong, ngenes. Bali kampung, jengene Bali. Iki wis nyampe kok. Yo ngono oleh terus balik. Balik kerja meneh. Samu. Tapi ape Bali ning Indus sih jane. Iki cuma laut bloko, tapi jenenge Bali. Aku mesti dikawat kongkon oleh video.